aku iki pelite salam dunya. Mosok ditinggal nang sawah rek. Mau dikeki 2000. Niki entuk apa niki? Awak kudu Mbah Win. Ya kurang regane 3000. Lah Mbah Win saiki ngentel wong rek. Dolan sik. Sam mlaku-mlakune nek menawa entuk rezeki. Wih, duit. Alhamdulillah. Rezeki ini anak soleh, nomor 2000 sesuk nek genep. Yo, kuat nek digomu gaji. Yo mangane nek pendak ana terteran. Nganti nek wong tani lah, paham tani apa ora, Jeng? Tak apa tani. Paham? Tak bedai. Apa? Iwak apa sing enak? Iwak pitik. Salah. Iwak apa? Iwak teri. Iwak teri kare wak pitik nek enak wak pitik. Ya teri. Pek iso iku. Teri kan diteri wong besek. Iya, berarti besek gratis ya. Iya. Enak anjene. Kowe nek pinter sekolah kok di. MTS Sangka Buwono. Nek pinter. Duitku ndek ngilang, Jeng. Piro? Tong dialang. Nek gak tiru ana 2000-ne ana 10.000-ne 22.000 ilang nang dalan no. Aku denger plakune iku. Apa? Wong cilik kurang gizi kok timun bongkengen. Iku sebelah ndi omahe bocah iku wong. Ngono lho. Anake sapa? Ana Sodirun. Mobil ya. Iya. Ini udah sae. Coba sih. Setuju ora? Setuju. Masa ora? Iya. Saya. Dik nang kene orangnya ora ono. Mosok dipan. Garanda sireng. Teni sesuk ketemu. Timek dia sih. Lho kok ndi emang gak usah ngos-ngosan kaya kire. Aku luru duitku ilang. Terus aku sapa? Nek nombok temok dik. Duit mang duitku lah ndek ilang. Paling wong ajeg diingi ku. Sopleh ning leh. Wonge ndek iki kurang, Jeng. Kayak timun bongkengen. Iya. Dik ngono leh. Iki akal tuh. Aku lah ndek nyapin disae kudu dikisahi mong telu wae. Yo. Saiki. Kok nek kacang dendeng ae. Widak ora. Yo ngene. Mesere. Ayo Abu. Sabar. Mas dan iku dan. Sik tak tahan sik. Mas cae. Supan cai gak cah? Sik. Wes. Ana duit. Tenan anjing. Bocah iku teranjene. Berarti cah iku mang. Iya, ngkel ngono kok. Halah. Iya. Wong di Halah. Yo. dikenakne mlete kok bocah cilik ngono halah. Oh iya. Halah. Anu ae. Menang ae kelas. Kok dikira kena game. Ora yo berber. Iki mah duwe mle. Duwe gendruwo. Bener motor duwitan.